Ya ndang. Nggih. Adus ya. Kludak. Aduh, cinduknya tiba. Ya ora wae, berarti delok lek adus apa? Sekon jaba. Kok krungu? Ayo ngerti kok ya wong aku. Senenge hotel apik ki ora krungu lho. Ora wae krungu. Injen mesti. Gludak ngono kuwi. Aduh, cinduknya tiba. Ora ta ya aku terus melayu isin wong tukange hotel do krungu. Mlayu nang ndi? Mlayu mlebu. Ora wae ra sudi. Ngopo mlayu mlebu? Iya. Aku kok aja mlayu mlebu, weruh sing tok sampirke aku gila kok. Apa? Kibat. Anduk ya, Mas. Anduke wong wedok kok ledek ora. Sapa kae jenenge kae sing nyentrimi Tak kae? kira kalong e. Kalong. Tak kira nek kewan kalong kae lho tak gusah ora mabur-mabur. Kul kathok. Ngece tenan. Mau nek gelem nang ngene dadi raudan angin lho. Ngawur ora. Terus kesik ya. Tak Ana Pak Bupati mbok rasa buka-buka wadi lho. Oh iya. Ya wis. Tak buka genting kok. Ngapa kan buka apa? Aku cah blobolomo lembah manah andap asor e. Iya. Tak omongke lho, ya go yang ngerti lho. Apa? Apa? Piye? Kon njaluk apa? Ayo njaluk dhuwit. Jarene urung metu. Duwite. Ayo piye caramu supaya metu? Iya, iya. Loh, piye DG lho, Pak? Heeh. Mangga. Hah? Loh, wis dijawab to. Pancen Prabu kuwi do setan kabeh. Nek ra iso nggawa kendang sing apik mbok rasah dijak. Sik, soalé kowe iki suaramu wis elek sithik kok. Lah ngapa? Mau nekke wiyaga apa? Drigis ngono to. Heeh. Ah, mulane ya lek do nabuhi kok ya sak kepenake dhewe. Kowe iki ora bakal iso nyanyi nek ora ditabuhi wiyaga. Mula ora sok kurang ajar karo wiyaga. Wis sing ngendang lara ati kuwi. Ket mau kowe iki ket mau di getak tung. Jeng, jeng. Getak tung ngono. Getak tung. Piye maksudnya piye ya? Ayo men joget. Kok men ngono terus? Adeke isane men ngono kok. Sekarane men gentak tunung. Ayo ben kok ya. Ya getak tuntung wis senenge ra jama-jama kok. Kamu bisanya cuman itu. Iya. Ngapa, Pak? Aku lagi omong karo Denko.